Halo, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kok ngebel? Iya, Udah cari telepon wedi. Hah? Mama siapa? Aku istighfar makan. Oh, makan apa, Mak? Aku maem karo entuk Jumat berkah mau sekau nih Mbak Indah. Ya, ya. Jumat berkah. Ora, kangen toh. Kangen wis suarane Mama. Oh, ora mendung. Hah? Kene mendung mau hujan sayang. Iya, kene yo rada mendung, Mak. Oh. Ya. Mau Mbak Indah kan bagi Jumat berkah. Heeh. Sing lemu kae lho wingi sing ojo golek liya ora padha servis ngono lho. Kan cuma iki mau. Lah tanggi mangan awan. Mau isuk aku tuku sego gudangan yang. Ya. Ya. Iki nang omah. Ora ning pabrik. Oh, nang pabrik. Ya? Ora aman. Ora mlebu masuk malam. Yo ono kepentingan riset admin Oh. BPJS. Oh, aku main ngebel aku sibuk masake. Aku mau turu tangi setengah siji. Yo miskol tok wae tok manah ra apa-apa kaya biasa. Oh, iya sayang lah pikir gue ya kan main mantu. Yo pengen miskol. Oh aku lego tetep tak. Iya. Wong sing tak angen-angen si Mama tok deh. Tak arep. Iku kae pengen miskol ngono wae. Iya yang. Terus sehat-sehat tuh Mama. Amin sayangku. Iya. Sering bersyukur, harus sering-sering menjaga Amin. Ya, aku sayang Mama. Iya. Ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Iya.